Iki lho rek, mesin pengaduk serbaguna iki kegunaane ya akeh. Sangrai bumbu basah ya kena, sangrai abon kena, pengaduk selai kena, pengaduk jamur serbuk kena dan lain-lain rek. Iku lek garek ngecepno nang kono tok langsung iso muter rek. Oh, delok endah. Variane akeh rek. Wajan 40 cm, 55 cm, 70 cm. Sing paling jumbo 80 cm rek. Dadi iki nek pengatur kecepatan rek. Delok nah. Oh, delok tambah cepet sih. Loh, iki tombol on off rek. Iki yo listrik yo cilik rek. Cuma 200 watt. Buruan rek dipes rek. Lho, mulus pol sih lho. Delok ta mutere. Oh, apik jos.